Ini mau. Kene. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Zaman saiki sembarang-barang kayak video. Pokoknya mundur alon-alon, nyapa alon-alon, teman-teman putar balik, los, golek liyane. Dudu rasa welas hang wis ilang, tapi kerono riko hang pengen. Ora usah ngurusi urusane wong liya, aja butuh ngawur rejeki ana sing ngatur. Ora usah ngurusi urusane wong liya, penting sregep kerja kanggo mikir keluar.